manis kunjuk kagem panjenengan. Nyoso. Terima kasih.
Pakde Kumis monggo. Pakde Uncok, dulur-dulur siap. Ayo diaturi mriki, Mas. Ora enek. Monggo Pak Di, dina minggu sing tak tunggu. Monggo Di, ngajak neng tawananmu. Ayo ayo, iya iyo Pak Di Gomis monggo Di, tak kei rondo Banyuwangi, tenang baik. SMS rambalesi kowe tak telpon dok malam dok pateni Gomes. Oh, ayo deh. Den gayeng. Pripun Pak Di Kumis? Iki Pak Di
kumis saking kesengsem sliramu. Rondo Banyuwangi ini keri baik. Pokoknya lanjut karo Mbak Dari ini lagunya bebas, aku manut. Oh siap, lagunya apa Pak De? Bebas. Manut. Manut, sementing seragenan. Podang kuningnya. Oh, barnya ke podang kuning lanjut. Siap. Jan-jan neku Podang kuning, Mas. Podang kuning, Pak De.
Ade. Pripun Mas Dole. Galak sak pasukan ditinggal kapribaden ketimuran kokke eri zaman kok ya eleng ndo eleng bapak ibu budaya Mbak Dari we Pak Diucok we Pak Diucok. Anak.
Sarjito. Ayo deh, tak kei serapate deh bariki. Yatno napa Yatno? Dewi, gayung ke Dewi ya deh ya. Ya, tak juga mik buri. Ojo sumalangatimu. Kanjeng Agung para tamu Agung Sumerti kedhahar kematan ugi saged dalaran kanthi mardu-mardikane manggalih ugi sinasa samangke pamirsa niki prepun kanca-kanca campursari Cahya Kirana ugi kagiyaraken langsung lewat kadang-kadang kinasih cerah foto ci jantung. Oh!
bojonku ati susah mengkangen seliramu ayo deh doang ayu katresnaanku tunggal lagon mele samangke ndungkap titi manci bakdo magrib. Selera mu wae
telat tekone.